jam 12. Kulite
Ajeng, matur nuwun. Monggo Mas Paidi. Go Paidi. Mas Paidi mriki.
Nake. Matur suwun. Nganti kekemoh Ayo Dok Eva. Nanti kekemoh pipi kawan-kawan seliramu wis teko jroning ati dadi kelo tak goleki seliramu Ayo yang di belakang. Pasukan Son Horeg
Lah iya toh. Iki lagune napa malih? Dongkang. Ya ampun. Iki diteke seni. Asik. Gawang-gawang sliramu wis teko. Jroning ati dadi kena. Mak goleki sliramu ra ono. Nggih, matur nuwun kangge jelas nadalan Mas Bokel. Mbak iki ketoke Mas Bani dino iki duwe dhuwit ora kira-kira? Duwe. Soale nek duwe dhuwit mesti bleling iki rada anteng kok ketoke. Parung, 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 parung. Om Sugeng. Mas Aryo. Juragannya Pasar Bayuran mriki. Mane bae. Ayo Mas. Rene de Epa. Siang Pandora Ratri mong eling Kowe nggawa sangu nganti kowe sing iki sayang. ati Mas. dadi aku bisa anduweni marang siang Yesu Laksmi. Padekku sayang. Mas Tigor Keragan asik. Nyage. Bapak, terima kasih Bapak. Pak Santo juga pakai sayur mungkin mbakku sayang cantik asik. Ayo Pak Santo. Bapak, terima kasih Pak. Bapak siapa namanya? Pateng. Terima kasih ya Pak. Batang sebatang. Monggo, Om. Ayu Besta Pade Loso. Ayo goyang ayo. Mas Aryo.
Ngersakne kawin kontrak. Aku ngoyak-ngoyak tari ya. Oh ame-ame belalang kupu-kupu siap makan nasi kalau malam minum susu perawan rasane ra karuan susu tari pancen enak sekali ayo godelan ayo godelan bukel ganteng dewe bukel bagus tenang ewer bergoyang manggarai monggo Ayo Bunda. Mas Sopo Sugeng rawuh Mas Rogo dekleng suara Tuti Mbak Gea Kowe lunga ora pamit aku. Wong ayu bebujanku. Ati susah mung kangen sliramu. Mana di mana anak kambing saya kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Hak esek Mas. Engko ben eling. Sampean hak esek engko eling. hae Piye to ki? Aja sebelah wong panas.
Nae Masku. Nek Mas Hendri ki lagune Madu dan Apa? Racun nera singkong keju. Jaluke sing apa sing ngerunggul. Jaluk kuwi lagu sing istri ada, suami ada enggak ya? Antara aku kau dan dia. Oh, berarti aku mencintaimu, kamu mencintainya. Oh, yo sik HS no, HS. HS. Ada istri, Oke. ada suami. Ya sip, nanti habis ini istirahat dulu. Maksudnya ini ada istri, ada suami. Nah, antara aku kau dan dia. Sak verse. Apa? Aja sebelah Sembah nuwun. Apa iki satenane takdirku sing jawabke liramu beto ati beto lambe. Kuwi nyanyi toh. Wes kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku beci eko menungo saka uripku Pari kranggene ning angkoso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu jelas nada Bukiman beserta Bapak monggo kita goyang sama-sama Masih bersama jelas nada Serafut uji jantung matur suwun Raja Wali Audio Arif Jensen terima kasih. Cerafut Ella Ibli Audio Masuk geneng ngopo sifatmu saiki beda kowe ninggane aku menteng wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut pinggir segara sesek ing jero dodo pancen ngerake arep kepiye maneh aku wong duwe ojo selak batinmu marang kahananku kas pupus rasa tresnaku apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wes kampung kamas beci eko pari pas
sangrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Studio 2 Amas Akur Bos. apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalne aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara Ibu digoyang ibu. Seliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku Mas rumah nangis Beci apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe sangrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno